wipe, wipe it down, wipe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono opo le? Cak coba nyolong sandal sampean. Nyolong sandalku. Iyo, aku mangke tok dhewe. Nyolong sandalku. Iyo. Celon-celon, jo celon. Aku nyelit telepone. Pulsa aku habis, Bah. Walah. Sik, suwene nomere ndi sih, Bah? Oh iya. Halo, assalamualaikum. Jo, Rino golek ya, Bah, Jo. Cepetan. Oh, tante nih. Wes Bah, wes tak hubungi arek Bah. Teko mari ngono, Bah. Oh, oke. Lah iku Bah, kok lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye, Le? Sehat, Bah? Oh, iya. Nyolong sandal, Bah. Oh, apa ceritane iki? Sandal aku mangke tok, Bah. Sandal apa, Bah? Ayo ngaku wae. Nyolong apa, Bah? Jo, mari nyolong sandal ngono. Tampo ndi kula nyolong sandal? Wis. Aku mangke tok polae. Wis, terangno dhisik ya apa, Jo? Jarene kok sampean iki nyolong sandal? Isik-isik. Sabar ya, sabar. Buso. Ya apa ceritane ya apa? Nyuwun sewu nggih, Bah, nggih. Nyuwun sewu. Mas Pambudi. Jenengan kok ngomong kula nyolong sandal. Sandale teng pundi sandale sinten? Di ngarepe masjid, Mang. Melayu, ayo. Ngu. Niku mboten nyolong, Bah. Lho terus. Niku sandal jenengan kula pendet. Soale kotor. Ngoten kula resiki, Bah. Jenengan wau lak ningali ternak. Nggih, leres. Nggih, korban. Nggih. Ngapunten nggih, Bah. Niku wonten teleke, Bah. Walah. Wonten teleke terus mambu kula niki kok terus nggih. Kula mambu niki ketok mambutan terus mundi. Sandale Abang. Nggih. Ngoten lho, betul pinter niku resiki. Ngoten Mas Pambudi. Makane talale ojo gampang suudon kali kancane nggih ditangleti riyet. Nggih. Pun monggo. Nyuwun pangapunten kali rencange. Ngapunten kula khilaf. Nggih sami-sami, Bah. Ngapunten Bah kula nggih. Mboten. Nggih, sami-sami. Ngapunten nggih. Pun nggih. Berarti niki salah paham nggih, Bang. Nggih, leres. Alhamdulillah. Ayo saiki padha salat yuk. Jamaah kabeh. Nggih, nggih, Bah. Monggo. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Dari kami mengucapkan terima kasih. Kita sudah bikin konten ya. Yes. Ya. Yes, tunggu konten-konten kami berikutnya ya. Jangan lupa di subscribe, like, dan komen dari channel kita semuanya. Saya Anas Inaction. Saya Rian Priyo Hardi. Abah Tino. Oke, sampai jumpa di next episode. Bye-bye. Thank you. Bye. Assalamualaikum. Bye.